Aku selalu tinimbalan ben taun wis ana ping 3 iki mesti nanggap wayang rong bengi. Tepuk tangan buat Pak Nardi dan Ude Jaya Mulya. Sing wis kepareng ya kuwi dana rasa marang warga masyarakat tangga teparo kabeh sing padha karem karo kabudayan nggone nindak syukur kanthi srana gelar wayang kulit nguri-uri kabudayan Jawa ingkang adiluhung iki manggiya wujuding berkah, lancar, gangsar lan sukses. Upamane ana wujuding sambekala, upama ana wujuding balak bendulan penyakit, ilango badara dina iki uga. Dibudalke saka ati wong iki. Ya yo. Lan nuwun marang panguwasane Gusti Allah muga niat saka Pak Nardi sak keluarga uga bukasih lan para putra kabeh mangga wujuding seger waras ora sandang pangarep rezeki. Ya yo. Ya si Habibillah Coba Krisnia jangan dilali ya kali rugi Cobi diabarke Mbak Ika Antonia. Ya. Tansaya ndatra didik agama sedaya pam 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 Nuwun panguwasane Gusti Allah muga sing dadi niat kajate seperti jadi mulya Pak Nardi sak keluarga boleh kaponyata sakurane nggih menika tutup giling tutup pokokan mangga berkah sak terus tansah mangga seger warasan warasan dan pakelan rezeki rahayu selawase Allahumma amin. Tak sendur mutane mripat awutane ngati sengsara
Amin ya rabbal alamin. Ya atur panglipur, ya silaturahmi, ya ndedonga bebarengan. Apa kang dadi lekase saka penjaripun Sohibul Bed penjaring yang menulya mriyo Mas Nardi utawa Pak Nardi utawa nek warga masyarakat ngarani Pak Ganong. Oh ngono. Panjenengan padanan kok nduk, parapan. Kaya aku ki Rudi, celuk aku ya Gareng. Oh, padha karo ngono kuwi. Sing ibot kuwi jenenge Agus, sing ibot kuwi ya. Celukane Mas Mendes, ngono kuwi ya. Anu, ya. Terus sing ibot sitoke sing enom kae jenenge Jovan. Oh, celukane WA. Lho, dadi kabeh iki carane iki beda-beda, Nduk. Kaya ngono. Kuwi men saya akrab nggone Sarawungan. Oh ngono. Terima kasih Pak Nardi, juga tidak lupa inggih menika menulya Bu Kasih. Kapur nyoto tasakuran ingkang putra menika mambiya wujuding seger kewarasan murasan ndang pangan rejeki Ude Jaya Mulya tansah mangke wujuding kajayan lan kamulyan. Allahumma alhamdulillah. Ya. Iki tahun ketiga awake dhewe tinimbalan. Nek sing biyen karo kayak ya rong wengi nduk sing semalam awake dhewe sing hari kedua ya kayak ya hari pertamane ya kuwi Mas Bayu Aji putrane Swargi Mbah Hanom Surata jaman semono terus bano tahun kedua ora lali ya kuwi awake dhewe sesuke genti Mas Cahyo Kuntadi. Oh ngono. Dalu menika tidak kalah dengan event-event sebelumnya nduk. Pak Nardi sak keluarga lan Ude Jaya Mulya menika gelar wayang kulit tanggal 21 iki awake dhewe tur kena diarani aku ya nggawa anak wedok sing saka Kediri kene ya kuwi genduk Niken Salindri. Oh wis rawuh. Wis ket sore mau. Uga tidak lupa mengke apa UCS sapa Uncek Sanusi. Oh ngono Mas Uncek. Kaya diaturi minggah digoleki wektu sing prayoga nggo nggayengke swasana atur panglipur silaturahmi marang warga masyarakat Mboto Sidomulya Wates Kediri. Lah moting ati sapa Mbak Sendur tapi nyuwun berkahipun Mbak. Dereng ngantuk teng Mbak? Dereng. Pripun leh kula cek son sonten kala wau. Wah. Wih. Mantap wong sinden Cakra Budaya iki tenan kaya mambeng idong hot kabeh. Ayo. Aku ya nonton kaya wah Intan wis kadung nyekel wayang jan ora kaya Intan. Mbak Sendur leh mlaku klenek merbawani weh jan. Tenan kanca-kanca pengrawit ya ngono eneng Fani ya dapuk wayang wong dadi bogang apa bagong ya wating diaturke dulur-dulur Mboto Sidomulya Wates Kediri ya Bu Kasih didongake enggal sehat ya Cahayu ingkang ibu saka Pak Ganong muga manggiya seger kewarasan. Lanjut. Mereka juga ditonton dari penonton sing saka ketebian. Mboten supe ning menapa pundhene awake dhewe Mbah Amu Sidik Aman saka Pondok Pesantren Al Badrul Alaina karo Gus Audin lan pesona santri kabeh padha nobar. Oh ngono. Kuwi ya wayangan kok Januari nek ora kleru ya neng pondok. Kaya aku nggawa Niken iki wis tak telepon esuk mau Pak Soleh sing tak telepon. Lho. Lah Niken iki lek nelpon ya awan iki ya turu ta wong bengi ora tau leren kok. Ya. Mung jir. Lah kok mung jir kok. Ya. Mung sirawa merat. Kagem penonton sedaya ingkang mapan wonten Sidomulya Mboto menika. Bapak-bapak saking Polsek Koramil matur sembah nuwun. Ingkang sampun berkahi. Ya.
21 bulan 11 2025 Sundalu Mbak Timbuk badhe nilakon nggih sabar kalian tamu undangan nggih. Mengatur matur dalem saking tim parkiran Etan. Oh ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dirubikaken salam saking tim parkir Wetan. Woh, padha. Nggih. Nyuwun lagu nggih ana Banyuwangi Gumbukan Semono kalian si kucing saking Inggam Bogem Burak Kediri. Ya. Terus kaya tutup pokokan. Muga-muga ya ki buka giling, buka pokokan yang akan datang muga mangke berkah selalu Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Mbak Sindur nggih pinarunge ampun keseto kunjul nggih. Wah, Sindur iki wonge tenan iki wayang aja nek kok wayang mambengi kowe ngantek bar. Nah, ya bebarengan kaya kanca seniman Blitar. Matur digareng, matur sembahnu ingkang tanpa upama nggih. Panjenengan saged rawuh pamundutan kawula laringgit ing dusun Boto Sidomulya Wates Kediri. Matur di sekaos kemawon niki kula Pak Sunardi sirah dalem. Nyuwun pamundutan gending inggih menika Warudaya. Ya, wis sak mandhati kanca-kanca sinden siji-siji pamundutan. Kang sak yaene ngantek pucet. Iya ya Warudaya iki piye ya? Kaping kalih nggih menika langgeng dayaning rasa utawi LDR nggih. Kaping 3 inggih menika saking Pak Bambang ngersakaken Jakarta Indah. Kaping sekawan inggih menika tresna tekaning pati menika saking Pak Nardi. Oh ngaten. Pun niku mawon Mas Rudi. Matur suwun sanget mugi amanah saking tuan rumah nggih menika Pak Sunardi. Matur sembah nuwun. Tepuk tangan buat Pak Nardi selalu gelar wayang istimewa ben taun lho. Wah. Menika piyantune budaya mulakno keponyata tansah didongake lestari widodo Ude Jaya Jaya Mulya. Del kae mulo del mumbul diaturke dulur-dulur Boto Sidomulya kaya kupulan sateli Injeng Kaca-kaca parkir Etan. Del mumpul
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tunggu dalu kiru digareng kula